Iki pripun Mas Dalang? Ya jal anu dhisik nembango sing nganggo bawa dhisik nggo mengisi ana ing bengi iki sing mat-matan dhisik langgam-langgaman dhisik ora apa-apa. Nggih, saderenge bawa niki kula tanglet jenengan angsal. Lho takon babakan apa? Niki sing dianti-anti adik kula jenengan jak napa mboten? Adik sapa? Adik Victor. Yo tak jakno. Oh, nggih dijak nggih. Nggih, Cah setengah meter lho kok ya dijak barang iki dapuk apa. Lho iki dapuk sajen. Oh, pundi adike? Nah iki. Oh iya, yo Dik. Niki riyen niki nganu Victor niki asli saking Korea, Mas. Oh, Korea, South Korea. Korea. Selatan. Nggih, kulino ngebong boto. Terus akhirnya dhek melu kabong. Oh iya. Akhirnya malah koyo ngene iki. Jaluk dikancani to Ayo sampean. toh. Jaluk Ayo, dikancani. Dik. Wah kok yo Dik. Jaluk spot. Jaluk spot barang. Jaluk spot bareng. Gundul Victor gundul Victor gundul. Victor gundul Victor gundul Victor gundul. Victor gundul. Wes le. Entek barang kok iya. Piye to? Jare kok Korea Selatan kok wujude kaya sak tengkelan daging ngono lho. Domongi setengah meter kok Kan sak meter mboten jangkep ta ning. Ngono kuwi kaya ngono kuwi jariane piye ya ngono kuwi. Buwebetne. Oh niki mboten jarian iki lek jerone jarik lek pempes to. Kok pempes Bisa pempes. Sampeyan ki mau rene wis pempesan Pak Geng. Wes gandok telu. Gandak telu. Telu le. Katane nek ora kan ning gedebel. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Kuwi lujeng dalu iki sowaning Sing apik lho, sing apik ngono kuwi sing apik kok iso. Ya, kurang apik piye to? Aku wis manggake. Ngadeg, lek omong lek caturan ki ngadeg. ben penonton ngerti. Ben penonton ki ngerti sampean ngono lho, Dik. Iki wis mentok yo. Yo rene rada munggah rene. Alah nutupi sindene iki lho. Alah malah ndek kono nutupi Mas Dalang ki lho. Victor ya ampun. Nek Ya ampun. Ngelek. Lah kok nesu to? Rene lho, rene. Nggih. Sini sayang. Oh iya. Rene. Ya sayang. Ndang, Acarane anu lho. Napa? HUTRI. Ngaturaken apa? HUTRI. Napa niki ngaturake napa? Lho. Lho. Lah mbok ular-ular Iki lho kok piye nyapa, iso rene iki lho. ngaturake napa? Ya Allah. Rene aku nggo nonton wayang. Nonton wayange blangkonan. Ya ben diarani yo napa? Nonton wayang kok munggah Dongane panggung. apa ning warga Dongane Sapi? apa? Tonton di live streaming. Lah, ape menehi apa ngono lho. Menehi nyopong kene ki rada apa-apa menehi. Ya mesti salam apa Salam, perkenalan apa. kelas berapa. Kuwi lho, heeh. Wis sekolah apa ora sak ngono-ngono kuwi. Heeh. Ya mene kok jek ngluyur ae iki yo ane. Apa ora digoleki mboke. Domongi. Lah aku nang keluarga ra dianggep kok, Mas. Lah ngopo aja sia-sia ngono. ngono. Ngaturke panuwun. Nggih, Mas. Nggih. Saderenge Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, lambe koyo ngene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah piye Sing to? biasa ae mek jek cilik. Aja koyo wong tuwek. Niki adik kula, Pak Bu. Asline niki tasik tuwek kula ning kok wajahe nganu niki. Jek tuwek iki lho. Kancane rai boros kok. Nggih. Kuwi apa ya jek sekolah ya? Tekonono to, tekonono sekolahe. Sekolah kelas berapa, Dek? Aku playgroup. Playgroup sakmono kancamu do mulih kabeh. Long kancaku mlebu tak jak jotosan kok. Tekoni tenan, Dik. Nggih. Jajal kuwi Dik niken kuwi lho. Tekonono tenan, Dik. Kuwi jane sekolah apa kuliah apa tekono? Oh, sampean ki lho sekolah apa wis kuliah Apa ora sekolah? apa ora sekolah apa anjane gak lulus apa anjane piye ngono lho. Ya sik tak jawab ya menteritil ae. Jenenge wong takon kok. Sampeyan iki lho jek sekolah apa-apa kok takoni kok mesti suwi ya. Ya, kula sih kuliah. Hah? Ajeng kuliah. Kuliah. Lho pantaranmu gak sakmene kok. Jurusan apa kuwi? Jurusan apa? Pedalangan, Mas. Beh, Juh! Dalang. Heeh. Cekeplek. Lek mu jecek bendes apa piye? Deh.
Ya ora to, ya tetep go sikil. Dalang sakmono kuwi kotake ora ya kotak jajan. Kotak jajan piye to, Mas? Ya kotak dalang kotak wayang lho kotak jajan. Jajal ki engko sampean sing dalang Mas Akbar bene. Nah, iso apa ora? Hah? Iso tenan apa ora? Kowe dalang ning kene diuji coba yen pancen kowe mendaftar ning kuliah pedalangan. Nggih. Ora ketang sak kemperangan dalang sabetan suluk iso apa ora? Oke. Wah. Oh. Modele kaya ngentengne ngono to. Wah, aku. Lah modele ngeprak ki lho piye carane? Sikilmu kaya jahe ngono. Jahe. Kok jahe to? Kaya asem kok. Malah jere. Jajal. Ngapa? Sak kemperangan ya, jajal. Ndang jajal, Dalang, jajal. oh. Heeh. Golek panganan samplokan angel ram. Ya, ya. Heeh, entang ngono. Dalang, heeh. Kamera tolong di zoom kamera soalnya agak kelihatan. Ayo, iki mamane iki. Po yo enek. Suluk. Iki nganggo iki. Adegan perangan po piye ora masalah. Heeh, kuwi karo buta iki, heeh. Ada kaca karo buta, dicepne butane, heeh. Yo. Alah. Oh, modele kita kerekosu ngono. Gak ada kacane, cepne, heeh. Wis hafal wayang murung jane. Model lek ngencepne kon dhuwur barang. Ayo, suluk saiki tak miki pisan. Mas mike balik, Mas. Oh, balik. Ayo suluk. Malah kok dadak jegok barang. Kok jegdehem kok. Jegdehem. Akhirnya jegok. Si grobol kang tumingal. Si grobolo kok si grobol itu. Kleru to. Si grobolo. Ya. Si grobol kang tumingal. Apik jane. Prang campya samya medali. Ler tate dwilet ing godo. Dayu anggung manguncang niti benjang yen sang aji mitin latinya ngedali wos Wah. buta. Kok jagani sabetan ben gitu dikei bantal ya? Ya. Tolong Mas bener. Mas, kleru Mas. Kleru, bisa Ampun. kleru. Niki mustaka. Kleru. Nengko bantale kegeden bantal malah guling. Nggih. Lho lah. Kayak dikei bantal kok malah kayak tumpeng. Tumpeng. Piye Mas, tantang-tantangan? Tantang-tantangan no. Piye tantang-tantangan piye to? Ayo wani ora. Lah mbuh wani ora kok. Lho aku ki marahi kowe kok iso. Oh, Putone ayo gelut piye pemundang apa. Iya. Radalang boceng-boceng iblis sanat prek cacat. Radalang. Iki ana bawongan gedhe kecile apa? Bawongan piye? Heeh, bawongan gagah gedhe suwur sapa iki? Alah. Tak ngene apa? Gak geduk. Gitu iya. Aku kekasing Gatut Kaca. Gatut Kaca. Iya, dasar para nyata. Ayo, glut. Ayo. Tembunge jan po enak banget. Ayo. Kelakon tak iket, kelakon dadi batang kowe. Wah, gelut iki.
domba dalang cilik modelnya. Tangannya modelnya kayak kucing dolanan plastik gitu. Langsung kalah nih. Sesek. Cek. Wah. Terus wih, antem nih, terus. Remuk. Wes, Dik. Wow, gayane modele. Tepuk tangannya Pak Bu. Tepuk tangannya Pak Bu. Wah. Wah, jan kayak dalang bocah tenan lho. Dalang bocah dadi wingko sing delok ya meng bocah-bocah Bocah-bocah kita ngono kok. kae. Koba samu ayo gelut ngono kae wis pahami Ben semua. biasa. ben simpel ben di mengerti. Modelnya kayak ucok bakal. cok bakal. Bakal piye? Hebat luar Iya, biasa. Mas, makasih. Jan bocah bagus seram ya ampun, ya ampun alah. Tadi Dina, Tong. Ah, modelnya kayak jenglot. Jenglot. Ayo ki anu Pak Lurah nek kepala. Pak Lurah. Oh, nggih. Ben gayeng kok. Bapak Lurah katuran pinarak wonten. Monggo. Om Indro. Bapak Indro nggih, monggo. Sepate, Cok. Sepate, Cok. Mangga Palurah katuran minggat wonten ing panggung paring pamipur ing para miyarsa tindak mriki mangga suka-suka Palurah datang penontonnya pada suka walangnya dalam aper sa-Indonesia sing paling ambyar. Disapa, Dik, disapa. Nggih, sugeng dalu Bapak Lurah. Dengan paring asma Bapak Hindro nggih? Nggih, watase enom sanget. Asih 17 Asih 17, Pak. punjul. Punjule. Neng alhamdulillah panjenengan niku tasik ketinggal enom, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Angger sing anu wong ayu kene iki aku wis malih. Lah. Kula niku saestu kok. Sing marai semangat iku brengose niku lho, Pak. Nggih saestu kados Tuan Ladusing. Wei. Ladu sing Lho, kartun gitu. pentingan nek film-film ngono lho. Nggih, Monggo Bapak. Bapak badhe ngaturaken Badhe sepatah ngaturaken dua apa? patah kata. Nggih, Nggih, kagem monggo. sedaya masyarakat mriki. Nggih. Matur suwun. Dumateng warga masyarakat Desa Sambi Nggih. yang telah memperingati HUT RI yang ke-77. Mudah-mudahan pada malam hari ini panjenengan semua terhibur dan alhamdulillah kita dari pemerintah Desa Sambi bisa memberikan hiburan mendatangkan Ki Dalang Akbar Syah alam. Sahalam Salahan iki. nggih. Karo anake dhewe lali. Nggih. Nggih. Alhamdulillah, mudah-mudahan ini nanti bisa menjadi hiburan yang menyenangkan. Amin. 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 Sampun, Pak? Duh, Nggih. sampun nggih. Niki ngaturaken
setunggal mbokos tunggal ngoten nggih Pak nggih. Nyanyi. Nembang Bapak nggih. Nyanyi kiambak napa duet? Mboten Ya. napa-napa. Kena duel. Oh, Yo kok duel. Kok iso duel iki lho. Lah nggih kok tinju kok. Lek duel kalih niki mawon Pak. Ya jelas kalah. Rasa babak nggih Bapak. Kok dipijeti ngoten. Tak kandhani Masku lho. Nggih lho. Iki Mas. Oh. Oh nggih, kaya persis ya. Ya, persis. ya. Niki saestu Mas jenengan. Iya to Ki. Apa? Mas temu Mas napa? Critakno Mas. Masku asli Mas Cer. Asli Mas Cer. Nggih, lagune napa, Pak? Lah lagune Panyuwunan apa, Pak? apa? Rondo Kempling. Oh, Yo. nggih, cocok. Oh, Mbak Lurah senengane rondo. Ngawur. Lagu. Lah rondo kempleng lagu. Ya kan lagune. Lagune Cok. Oh, nggih nggih. Mas Victor joget lho, Mas. Oke. Nah, Joget kaya apa wong sawahan lho. Omongan sawah. Jawa. Yuk. Monggo dados. Langsung dangdut nggih. Iya no. Langsung dangdut wae. Sarengan kali Pak Lurah. Pak Lurah, monggo. Yuk. Astaga. Oke. Juga. Asai. Goyang Pak Lurah. Ewer-ewer ambiar. Ayu Bertindak budi
ora wedi Asik. timbang nganggur kula gelem ngasani Kelarasan alias kebetulan Pancani kathah rada kabotan Biana purun enggal-enggal ngrencangi Tekan omah mangke kula pai Eto wong lekan omongan iki blonjono pembayu badhe pindah Ampun kelamas sampean ampun kunciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga Awan lunga blodon ning pasar pae Prawan rondo kanggoku ora pate penting ning Samarang Mas tuku gelang apa anting-anting sesumalan ya ben rondo dijamin komplit Sampun Alhamdulillah wah kula Pripun, Pak? pripun kanca kades Oh. Selodono Oh, nggih, monggo. Bapak Kades. Bapak Pak Kades sinten, Pak? Pak Suyono Pak Bapak Suyono, monggo katuran mriki. Kades pundi, Pak? Kades pundi, Pak? Selodono Selodono. Monggo, Pak. Monggo, Bapak. Monggo Pak Kades. Terus, Yo, yo. aduh. Asik. Ae tolat tuli opena oni. Unine renyohake pan lakat troke tipung guling dua kali ngangate ngasuling Kumandang sorane. sorone kapena unine Sugeng Pak Kades. Dalu Bapak wajan. Wah, miki. Niki Bapak. Iya, iki. Wah, jenengan saking pundi wae, Pak? Kades pundi? Selodono. Selodono. Ya Allah. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu Mas Akbar. Luar biasa. Matur nuwun sampun kepareng dipun berkahi mriki, rawuh mriki. Alhamdulillah. Remenane ringgit Purwo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokah, barokah. Delukas nanggap Amin. Wah, amin. Wah, dalange kudu niki nggih, Pak nggih. Iki pun disekseni kalih Sekseni lho. Nek perlu panjer sakniki mboten napa-napa. Ah, nggih. Alah kok bontane dhewe kaya. Oh nggih, ampun supe nanggap kula nggih, Pak nggih. Nah, Alhamdulillah. Oh nggih, mengke napa kula dhewe riyen, Pak? Walik. Ora mase aja nanggap liyane sik ngono lho, tak DP ngono lho. Kok mungkin jenengan balekne. Nggih padha. Nggih, monggo Bapak. pripun, Pak? Monggo. Iya, dalam ngaturaken sugeng dalu para miyarsa Ringgit Purwo dalu menika hajatipun disasami bersama Pak Kades dan perangkat untuk memperingati hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-77. Merdeka! Merdeka! Kaget aku. Pak ngoten niku sanjang riyin, Pak. Tak kira omongke dawuhe wit mau walus lho. Lah ya walus lah kok merdeka. Oh, tenan kaget aku. Semangat. Nggih, semangat, Pak, semangat. Pripun, Pak? Nggih. Menika kabar napa kula Mas teng mriki niku? Loh, monggo. Monggo. kersa, Pak. Pilihane wonten nembang, wonten nyawer. Nek mboten nembang nggih nyawer. Kon joget. Mantune ya wis padang, Pak Sambi nyuwun ditemeni. Oh, sinten kalian sinten? Lah menika Pak Sambi. Nggih. Lagu kang kondang sak menika
Apa? Ojo dibandingke, Mas. Masuk. Setuju nggih? Ya, yuk, Arjen. Nah, iki betul dangdut. Koy ngene. Ojo dibanding-bandingke. Banding-bandingke. Iya. Ojo joget sik to, Tor. Musike rung muni kok. Lho aku iki. Beda. Nah, aku semane. Saiki nyeni mani. Lah. Dipun awiti Mbak Niken. Monggo. Oh, nggih. Ojo dibandingke.
ngoten niku belajar karaoke teng pundi, Pak? Weh. Iso pinter Enggak, nyanyi. Mas teh. Apa jenenge? Lah, heeh ngono kuwi lho, Mas. Aja buka wadin dene. Kok geding aku. Mas teh karaoke teng griya ngoten to, Pak? Nggih. Saking YouTube ngoten niku lho, Pak. Kale ibuke kuwi. Nggih. Buke sapa karek? Wong buke iki yo. Buke lari-lari. Nggih. Nggih, Pindah malih Sampun, kok. sampun matur suwun Mas Dalang. Oh, Sampun nggih. suwun Mboten malih. Mboten malih, Pak. Sampun matur Oh, suwun. nggih. Kula nggih matur suwun, Pak. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Pak, Aku ya tak melok medun bisa. lho. Niki mboten wonten melih perangkat sing badhe napa? Monggo menawi Bapak Ibu perangkat badhe. Ah. Nyuwun Nika sing kepareng rawuh teng dalem nika kan kuwatrah niku. Nggih, wah. Luar biasa. Oh, nggih, Pak, matur suwun. Maaf, Bapak blangkone abang. Bang. Abang. Bang. Menandakan kalau diisi dompet itu ada abang-abang. Ya. Neng kok ya ndak ditinggali abang. Oh, ditinggali mic mau. Nggih, ampun. Matur suwun nggih, Pak. Wah. Niki dereng bulurah. Biasane lho ya, bulurah ki lek ketemu ambek cah cilik-cilik ngono kae nyangoni. Biasane. Lek mbok lek mbek kowe. Lho kok iso kok ambek aku ora iso. Soale sampean ki yo Lenggah to? antara cilik Lenggah. karo Nggih, cilik. lenggah. Wonten to, Dik? Anu. Wonten. Wonten nggih, bulurah nggih. Oh, nggih. Kersa nyanyi, Ibu? Monggo Ibu kersa. Oh, mboten. Anu nyawer mawon. Maksudnya nyuwun lagu mawon. Nyuwun lagu. Napa? Nyuwun lagu napa, Bu? Hah? Joko Tingkir. Tingkir. Kan ndek inge panggil Joko Tingkir. Kok ya metu ae lari. Lho ya. Sampean ki mau rene wis maem, Gong. Wis maem. Lo sudah ada panitia. Biasane njaluk didulang. Wes. Tak dulang ya. Mau lah pas Mau ya, Mak. pas anu to, Dik. Heeh. Pas apa niku maem nak sore nak mati lampu. Aku Terus? wedi iki dikira tuyul ngono. Bengi-bengi kok turut tak no. Lah, Iya kan maem mati ya. lampu, Pak. Wayahe maem mek. Lah iki lho maem iki lho disuruh Maem ya. lho. Adik kecil makan yuk. Nah, kita iki Ayo jenenge sayang. perhatian. Alah. Dang. Ayo Ti maem Ti. Iya Ti. Alah alah. Titi ayo jo akeh-akeh. Ah, didulang. Iya. Ngoten niku lek mboten didulang ki biasane ki. Biasane. Iki moto. Oh, mata karo ya. Iya. Oh. Yo ngabrakal dong yo. Ah. Wes. Kuwi lambe apa jumbleng jane. Ayo dihabisne ndak parang ngono tak slentik. Lentek, kuwi rezeki lho mangan nolak rezeki. Aja muta. Dihabisne. Mimik ya. Mimik nak, mimik Ti. Ah, Wah, wis syarat anu Mimik Ti. dibimiki. Mana mimik kuwi moh aku nek. Mimik apa? Mimik cucu. Cucune sapa? Ah. Cucune buwe. Dalwarso. Sampe ngono kok lho. Ya Mimik nak, mimik Ti, mimik nak. Ya oh, mimik. Wis remuk. Piye to, gak boleh ngono kuwi mimik nak, mimik Ti. Gak sopan iki, gak sopan. Oh, Ini bae kok iso. Ya ora nek ngono iki obek diraup iki lho. ayo nembang yo. Nembang. Oh, pamur. Ya roh meneh aku ora ngadus gitu ya. Ya ngilani ah. Yo nembang. Ngengek kung cawik barang. Ayo nembang. Ya nebak. Ya niki nembang lagune nganu ciptaane Mas Akbar mawon. Napa? Wah, engko goro-goro wae. Alah nyapa gak saiki. Goro-goro to. Alah, Permintaan sih oke, minangkani sih. Oke. Napa? Permintaan sih oke. Permintaan apa? Lewung. Oh, iki warga kene kok sik permintaan. Hah? Liyane napa Mas? Lewung sing gamelan lewung. Apa sih apa ke? Napa Pak? Tekonono. Pripun? Joko Tingkir. Joko Kendil. Oh, Joko Tingkir. Joko Tingkir lho Mas. Kuwi anu permintaan ben bengi mesti enak. Pripun iki Joko Tingkir apa lewung? Monggo nek Lewung permintaan mawon. Joko Oh Tingkir. nggih. Joko Tingkir mawon nggih. Eh,
Manut. Oh nggih. Mas Victor. Ayo Mas. Kayak iki. Sampun katur. Terima kasih. Duduk dulu Dek Niken. Anu Mas Dalang niki wonten panyuwunan. Omong ning sampeyan. Nggih. Tak omong. Niki wonten panyuwunan saking Bu Sri Waras. Bu Sri Waras. Nggih, nyuwun oh diinggah nih. Oke, Monggo Bu Sri. Wah. Pundi piyantune? Bu Bu Sri Waras. Nggih, Bu Sri Waras, monggo. Dinarep wonten pepanggungan, monggo. Monggo monggo Bu. Monggo monggo Bu. Monggo Bu Sri, monggo. Kula katuran pinara wonten pepanggungan. Bu Care, sekalian nggih. Monggo Bu Care kalian Bu Sri sekalian. Monggo minggah wonten pepanggungan sesarengan. Nggih. Monggo. Monggo.
Monggo Bu Sri. Ngatur-ngatur lon-lon Pak Ibu. Monggo. Monggo. Bangi terus. Ya, terus. Terus ya. Tebak. Nah, alon-alon mawon Bu. Tok. Wah, niku. Nah, Bu Sri Waras. Niki nggih. Nggih. Jumeneng mawon, heeh, mboten usah nuruti pektor. Terus Lagi kula pondhek terus jenengan teng ngandhap bekeco. Nggih monggo Bu. Katuran napa panyuwun napa? Lali janjine nggih. Oke, siap. Jenengan nggih sing nembang nggih Bu nggih. Jenengan piyambak nggih napa di Oh nggih direncang monggo pilih salah setunggal. Monggo. Jeng Salindri nyun sewu. Oh monggo nggih. Lho, Pak Pur ning ndi? Ya. Lho dagelan. Nggih, direncangi. Gak apa-apa alon-alon. Gak apa-apa kan. Nggih, Bu. Nggih. Lali janjine nggih. Aji janji. Ja. Ayo digedruk nih, gedruk. Gedruk ya. Gedruke. Cedak. Dung pempek, dung pempek. Trak. Suarane. Trek. Iya. Yuk. Apik men suarane. Lagu ini untuk teman-teman Ranusia Desa Sawi. Oh, Oke. Sama Ibu Kades dan Ibu Mustafa Fahri Bu Jarwo. Pimpinan Senam Lansia Sawi Wenggar. Ya.
Janjane Terus. Terus. Asik. janjane Iya, iya. Iya, iya. Ada sesek. Tarik. Yuk. Ayo Bu, goyang Bu. Masuk. minggu janjane Ya. Janjane kowe nang ngendi panjenenganku sayang nyupiani Hatiku sucana kowe kacan karo wanita liya. Joget Bu. Ya. Matur nuwun. sami dalam swanten ugi padalah matur Nggih, Bu. Luar biasa. Lega-lega, Bu. Luar biasa. Dipegang miki. Cek. Wah, nggih. Suantene sae. Wah, jen cengkoke jos. Ora Awo-awo. ciri khas kok Ciri khas nggih. Tur anu solahe luar biasa. Oh, solahe pripun, Mas? Ono kadung joget. Wah, Oh, iso poyo. Enak. Iso enak goyangane. Nggih, Mas Akbar. Dibacot nih. Oh, nggih. Monggo dibacot. Dek Sinta. Dek Sinta. Yo. Sepati, Cah. Asik karwe. Wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Sugeng dalu Biyung Cange Mbak Yulimbo. Amin. Amin. Jangge wong donga. Urung donga kok amin. Tembang. Oh, Lembang. nggih. Monggo. Niku mau wonten napa Mas pamundhete? Liwung. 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 Oh nggih, liwung. Pamundutan lumantar WA. Oh, sinten Mas? Ya tidak mau disebut orangnya. Oh, oke, siap. Nyabar mboten? Hah? Menawa transfer. Nggih, transfer niku. Nah, oke. Yuk, monggo, Cok. Liwung anu. Lele. Le. Anu digarap langgam sih ben beda Oke. nuansane. Nggih. Mangga yuk.
teka celuk. Mangga, ya. Ati rinten siang dalu inarapan jiwa reka ngundang rasa tumetesing kalbu segera datang bisa ngeluluke hatiku suwinggan pengenteni libung ning atiku antok jampi Radia ati sawiji penantian adata lakoni Lanjut. Sedepan kita ratu Merengas liramu Kadya ing sisihku Mugi Gusti Tarik, Mas, yo. Awas. Astaga. Juga. Terima kasih Dik Sinta. Mas Victor mengko ditutuk ning nggon goro-goro ya, nggih. Mas. Pelok larase. Duk, piye? Iki ceritane sih dawa Wahyu Senopati
request pamundhut saka Bapak Lurah ngono Mak. Ditutuke cawi sesaji karepen ora kena dukane ingkang sinuwun. Ngono ya Mak. Ayo tak derekke Yung. Kuku sing dupa kumelon mangambar selaning krana